kuliah ning ndi to bocah pekok iki? Ana Caraka ana 20 ana cara kok iki. salah. Lah pira to, Lek? 5. Lho kok iso 5? Ana Caraka. Lho, lah liyane? Liyane? Liyane sapa sing takok? Aku takokku ana Caraka ana pira? 5. Iya iya iya. 5. 5. Nek aksara Jawa ana 20. Ana Caraka Datasawala Pada Jayanya Maga Bathanga. Nek diwalik Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasatada Karacanaha. Iso ora? Ana cara pala sama. Lah. Piye lah diwalik mau piye? Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawasatada Karacanaha. Ngata Bagama. Ayo keliru ngata. Piye ngata Bagama? Ngata Bagama. Oh, lah kuwi tak wis kena digawe tutur-tutur manten. Contohnya? Ngata Bagama. Ngomong sing apik-apik. Dadi ngomonge karo sapa ae kuwi sing apik-apik apa meneh wis karo bojone saiki wis di bojo karo keluarga kudune ngomong sing apik-apik.